Bas, Apa saya? kok kowe sajake seneng banget iki ngapae, Bas? Aku dah. Heeh. Aku bahagia banget kok sayang. Lah nek apa kok bahagia ki? Lah kok ambek drosor-drosor ngono ki kepiye ta, Bas? Kowe ki omonge seneng kok drosor-drosor kaya wong anu. Kurang apa, Bas? Ya ben delosor ya ben. Aku yang delosor, aku yang gulung ya kuwi hak asasiku. Lah omonge seneng kok mandak arep gulung-gulung ki kepiye ta, Bas? Aku jane atiku seneng banget. Terus aku delosor terus mbolokke, aku tadi panas. Lah ngopo panas? Aku arep delosor, aku arep gulung, aku arep jengking, aku arep mirip urusaku sayang. Kowe rasa mikir berat-berat. Tak kandhani sing jenenge akun Ari Wibowo. Akune Ari Wibowo, kowe rasa apa sewot-sewot karo aku, rasa julid-julid karo aku. Aku arep konten. Aku arep pamer gajian, aku arep pamer apa jenenge kuwi kayaku, aku arep pamer penghasilanku kuwi hak aku dhewe. Saune-uneku. Lah kok kowe kok sewot banget jenenge Ari Wibowo kuwi. Akune Ari Wibowo kuwi lho ya talah. Kowe seneng ya ditonton, ora seneng rasa ditonton. Lah kok komen kaya ngono. Aku delosor. Tak kandhani. Wong urip nyambut gawe eneng apa enek pasang eneng surute, ana pasang ana surute ana mumbule. Dadi rasa sewot-sewot ngono kuwi. Wong rezeki ditakir Gusti Allah. Aku ya dhisik ya rekoso. Tak kandhani Ari Wibowo, akune Ari Wibowo, akune Ari Wibowo. Aku tau nek delosor. Ya men, aku delosor ya semen. Aku arep gulung ya semen. Aku arep apa jengking arep miring kuwi hak asasiku. Lah kok kowe sewot banget ta? Kowe mikir ana jenggotmu mek cuk ame kumismu kuwi. Ha cukuran, rambutmu gondrong, rekaan nganggo apa? Kopiah kaya ngono ya mbok jungkate kok. Kowe sewot-sewot karo aku ta jenenge Ari Wibowo. Tak kandhani. Terus aku pamer apa? Tak kandhani. Aku kok kaya liya-liyane ABCD. Duit dipamerke dijembeng-jembeng, ngerti ra? Dijembeng-jembeng. Omah disepil-sepilke, jero isine, mobil dudu ndeke disepil-sepilke, kendaraan anyar disepil-sepilke. Aku kan pernah akunku TikTok dari awal sampai saiki ora pernah aku pamer-pamer. Ya sauni-uniku, aku gaji karyawan sedina 500.000, kuwi hak asasiku. Aku arep apa jenenge kuwi tuku sawah, arep tuku omah lantai 12 lantai 18 kuwi hak asasiku. Sing penting ora tak ketok-ketokke. Oh, aku iso tuku ngene, aku iso tuku ngene. Wong jenenge konten kok kowe iki piye ta asine Ari